Wes gek ndang disiapke alat karo barange, selak tukange teko. Walah, tak kira arep ngene. Heh. Nek diomongi wongke digatekno kok. Iya. Nuk, mumpung wong-wong urung teko kene. Ayo pisan kas, baleni sing mambengi. Moh, engko ae pe masak dhisik aku. Diti sambi karo masak lek iso to. Oh, ngono, ben keselamat kampar bokonge. Ya hati-hati to, Nuk, koyok ra duwe cara ae. Ya, carane tak keweprok ember cangkem kowe engko. Wong kok ketik mau nyocot ae ra enek menenge. Oh. Yuh, ngamuk neh. Budal ora. Yo. Pak budal. Ndi cawetku? Hah? Oh. Wow.